Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamuji nugrahane Gusti tumurune sekar mancawarna mrih widada sekabehe pindho wahyu tumurun murprobi sagung dumadi jangkeping palakrama magya teguh hayu badhe penganten kalihya bagya mulya ayem tentrem lahir batin hambangun bale wisma para sesepuh para pinisepuh kakung miwah putri ingkang kula bakteni para tamu sinedoni ingkang winantu ing pakurmatan saha para ingkang sami rawuh kakung putri ingkang bagya mulya. Mugi kawilujengan sarta nugrahaning Gusti Allah ingkang Maha Kawasa tansah katedhaken lan kasarira dumateng sagung tamu kakung putri. Hamurwakani hatur langkung rumiyin keparengga kula nderek serta handherekaken panjenengan sedaya ngunjukaken sembah saha puji syukur ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung inggih awit lumunturing kanugrahanipun setemah kita sedaya saged makempal ing papan menika saperlu angestreni saha hanyenengi keperluan ing malem midodareni badhe palakramanipun Rara Santi Atmaja Bapak Bagya sekalian ing Desa Jiwut ingkang hamembut silaning akrama kalian Bagus Rendi atmajanipun Bapak saha Ibu Kamiran ing wondene ijab sarta panggih badhe katindakaken ing dinten Selasa Surya kaping 23 wanci tabuh 7 mapan wonten Desa Jiwut kanthi tansah nyandang rahmat hidayah saha berkahing Gusti Allah ingkang Maha Wicaksana. Keparengan kula ingkang pinji minangka jejering pambiwara badhe maosaken urutan inggih rancanganing lampah titilaksana kaperluan ing malam midodareni ing dalu menika. Para tamu sinedahan kakung putri ingkang utama budi setunggal minangka purwakaning tata cara badhe penganten estri kekanthi lenggah satata wonten sasana rinengga. Kalih menawi sampun satata lenggah tumuli katindakaken tata cara hatur pambagya raharja. 3 purnaning hatur pambagya raharja sigra katindakaken tata tumurun inggih tumedhak ing kembar mayang. Para ingkang sami rawuh kakung putri ingkang luhuring budi inggih awit panjenenganipun Bapak Mujita sekalihan nembe mantu sepisanan pramila hanut tata cara adat badhe katindakaken tata cara bubak kawah. Mekaten para tamu kakung putri rancanganing tata cara ing malem midodareni ing dalu menika. Ing wasana sugeng lelenggahan kanthi mradikaning penggalih lan mugi handadosna ing kawuningan nuwun. Sagunging para tamu kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan saha kebak ing kabagyan katingal sampun wonten sasmita saking pangarsa pamong pahargyan malam midodareni bilih ing wanci menika badhe penganten putri
sampun samapta ing gati sawega ing diri badhe kekanthi lenggah wonten ing palenggahanipun calon penganten ingkang sampun katata lan kacawisaken. Wondene ingkang kasuwun hangati badhe penganten putri nuwun inggih Ibu Sri sarta Ibu Siti lampahing tata cara menika kinurmatan ungeling ketawang Ibu Pertiwi polong nem utawi mawi kacandra lampahipun badhe penganten putri kalamun cinandra tansah lan sumungkem ring Ibu Pertiwi. Sumangga. Para tamu sedahan kakung putri ingkang kula bekteni. Sesampunipun sagunging para tamu kakung putri sampun keparengan kalenggahan sawetawis ing pahargyan malem midodareni ing wanci menika. Bapak Mucito sekalian badhe ngaturaken pambagya raharja wilujeng katur dumateng sagung tamu kakung putri wondene ingkang hanyarinani hatur pambagya raharja ing wanci menika ingkang minantu ing pakurmatan Bapak Mucito ingkang jumenengipun diarani Bapak Rohmat serta Bapak Edi ingkang menika Bapak Asep sekalian kasuwun jumeneng anjajari badhe penganten putri katur para paraga ingkang badhe angayani kardi kasumanggaaken. Sumangga. Sanggiyaning para tamu kakung putri ingkang tansah binek tenan mekaten pambagya raharja ingkang sampun katindakaken kanthi ringkes. Wijang lan wilujeng sampun andungkap wanci ingkang prayogi badhe katindakaken tata cara tumedhaking kembar mayang. Wondene ingkang badhe handhakaken tata cara tumurun inggih tumedhakaken kembar mayang inggih Bapak Asep sakonco. Ingkang nyawisaken samukawisipun Bapak Rodin. Kalampahipun tumedhaking kembar mayang kula sumanggaaken. Para sepuh, para pinisepuh kakung miwah putri ingkang sampi luhuring budi, para tamu sinadahan kakung putri ingkang binektenan mekaten menggah tata cara tumedhaking kembar mayang sampun kalampah kanthi wilujeng raharja kalih saking sadya rubeda. Hangaleri ila-ila pepalining leluhur para kina bilih menawi mantu ingkang kapisan katindakaken tata cara mbubak kawah. Inggih mengku pasemon lilaning tiyang sepuh anak ing pawestri winengku dening kakung ingkang menika gegandhengan Bapak Mucito sekalian badhe mantu ingkang kapisan pramila ing wanci menika ugi badhe anindakaken tata cara mbubak kawah. Wondene ingkang kepareng dipun sraya anindakaken panjenenganipun Bapak Mucito ingkang nyawisaken abon-abon inggih uba rampe nuwun inggih panjenenganipun Bapak Rodin menawi sedyanipun sampun sami siyaga lan samapta tata cara mbubak kawah tumuli katindakaken. Sumangga. Sanggiyaning para tamu sinadahan kakung putri ingkang luhuring budi lan ingkang tansah kula bekteni jalaran tansah pikantuk rahmat hidayah saha berkahipun Gusti ingkang Maha Kawasa sarta puja pangestunipun sagung tamu ingkang sami rawuh tata cara mbubak kawah wiwit purwa madya lan wasana sampun kalampahing kanthi rancak tuntut wilujeng nir ing sambekala.
pangajap Daya Prabowo miwah wibawaning tata cara sagedhe hanyembuh saha handayani kawilujungan kabagya kamulyanipun tumrap ingkang badhe anembut silaning akrama sumrambah sadyanipun ing salajengipun keparengga kecakna anggenipun sami lelenggahan ngantos pungkasing adicara ing malem midodareni menika sinambi angrahapi pasugatan saha dedaharan ingkang sampun kaladosaken mugi wilujeng ingkang kalenggahan nuwun matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.